Dadi wiji kang mentes lan pantes. Panglimbang 5 menit kapedhek saka Injil Markus bab 4 ayat 26 tekan 34. Esuk kuwi Kang Pethel tukang mlijo kanthi cukat rengginas ngladeni Yu Limbuk lan Yu Cangik sing padha tuku sayur, bumbon, tahu tempe lan sapanunggalane. Kang Pethel, wis krungu kabar durung menawa Pak Prasojo kepilih dadi ketua dewan paroki. Weh, ya ora gumun aku Yu Limbuk. Ngerti dhewe sapa to Pak Prasojo kuwi. Ya kaya asmane pancen piyantune Jian Prasojo tenan. Menawa aku malah ora ngira, Kang. Pak Prasojo iku ora duwe titel. Piyantune menengan. Biasa-biasa wae koyoke. Dek Cange, senadyan ora duwe titel lan menengan, Pak Prasojo iku tansah menehi tulodo kanggo warga gereja. Sregep sembahyange entengan menawa dijaluki tulung, sumeh ngregani karo sapa wae. Pokoke andap asor ngono kae. Iya, Yu Cange. Pak Prasojo ya ora tau ngrasani, ora tau nyelatu wong lan apa anane. Aku dhewe dadi ewuh pakewuh karo dheweke. Oh, ngono to. Ya pantes. Nek diumpamake ya kaya wiji pari sing cilik, katone biasa-biasa wae, nanging mentes tenan. Muga-muga Pak Prasojo bisa ndadekake paroki tambah maju, paseduluran tambah guyub, umat tambah niat lan sregep leladi Gusti. Ing Injil dina iki, Gusti Yesus maringi pasemon babagan keratoning Allah. Mangkene pangandika dalem. Keratoning Allah kuwi kena diupamaake kaya wong sing nyebar wiji ana ing pategalane. Wong mau ing wayah wengi turu, esuke tangi. Dene wiji-wiji mau thukul terus lan dadi gedhe. Nanging kepiye carane wiji-wiji mau thukul, wong mau dhewe ora ngerti. Lemah kuwi dhewe sing marakake wiji mau thukul lan metu gandume. Sing dhisik dhewe pucuke, banjur gagange kembang nuli wulene. Samangsa gandum mau wis tuwa, wong mau banjur ngeneni awit wis tekan wayahe panen. Ing kratoning Allah Gusti Allah piyambak kang nyekel panguwasa, ora ana liya. Ing kono Gusti piyambak kang duwe karsa nuwuhake lan ngrembakake kraton dalem. Dadi ora gumun menawa kratoning Allah dadi gedhe tanpa tanding lan ora ana sing bisa ngasorake. Sopo to sing kuagang mepalangi karsa dalem lan bisa ngemperi panjenengane? Ya cetha ora ana. Ing kono anane ya mung karsa dalem kalampahana. Perbawane kratoning Allah dudu mung perkara wilangan wargane kang akeh. Sing luwih wigati ya mentese sepiro teguh kukuh iman kapitayan lan gedene kerentek karep wargane anggone martosake Injil kabar kabungan saka Gusti piyambak lan kuat semangat dadi seksi welas asih dalem ing ngendi wae. Kita kabeh tamtu nduweni patrap kaprigelan lan kaluwihan maneka warna kanggo martakake kraton dalem Gusti lan dadi seksi welas asih Gusti. Apa sing kita tindakake urip sedina-sedina kang katone sepele, prasaja apa anane, pranyata bisa andayani lan mupangati sakabehe samubarange amarga disengkuyung karsa dalem Gusti. Pindha wiji gandum utawa pari sing cilik kang disebar ing pategalan. Suwe mboko suwe wiji dadi thukul subur ngrembaka, tundhone menehi woh kang akeh mentes sumadyo dipanen lan migunani. Suawi sami munjuk. Munjuk yang semua dalam yang romo, so yang putra tuwin yang roh suci, amin. Gusti Yesus sumbering kabingan ambo, muki-muki kandiseh pali mirmo dalam, kawula saged nderekaken paduka serono nindakaken jejibahan martosaken Injil kanthi niat murni tuwin gumbiraning manah. Mugi kawula saged dados wiji ingkang thukul subur lan ngasilaken woh ingkang migunani kagem sesami inggih sedaya tiyang ingkang ngantu-antu rawuhipun kraton dalem. Amin.
kunjung yang semua dalam yang romo, soyang putra tuwin yang roh suci. Amin.